suarane dijenggleng jaluke. Dijenggleng. Nggih. Ya temenan suarane beda karo sing sinden gemelem. Anu nun sewu Bu Sinden, anu sing kagungan dalem kepengin ngerti dene biasane sindene Bundini, ki udu Bundini asmane sinten sih Bu? Dipun tepangaken kali sing kagungan dalem. Nyun pangapunten niki anu sinden saking Punsrit. Sanes sinden niki Pak. Oh. Niki asline Barongan sanes sinden. Nek sinden kan alus lah, nek kula niku Barongan. Dadi sanes sinden. Suarane jan bleketaket pisan kok. Madan ngombak-ngombak. Ombak belet kejebur ya. Keblekuk-blekuk. Mangga. Yen mamajang amung karo jeneng kuni Kompak. bokpa Kompak pisan. Asmane sinten kok Bu? Kula ki ambek bedere ngertos. pangapunten niki riyin kula dipun paringi asma saking biyung kula lan rama kula niki Kaisah. Oh, Bu Nggih. kaya saking dusune pundi? Dusune Gumelem Kulon, Pak. Oh, Gumelem Kulon. Nggih, Gumelem Kulon. Tapi sanes Gumelem Kulon sing tengandhap. Sing nang kanan dhuwur Nggih, sing teng Pensrit lah pokoke. Soale ki engko wulan Agustus wis duwe channel tedu. Wulan Agustus. Iya. Wis duwe channel tedu. Jenengane sinden Ibu Turi. Sinten? Ibu Turi. Ibu Turi niku saking pundi Ibu Turi? Mbok jere sapang kon nang wulan Agustus apa jenengan mali ya orang ngerti anu wis telu channele tapi sing gutul nembe loro. Oh. Nek kula anu biasane nggih niku napa? Sarane nggih nyelani lah. Kebutuhan, Nggih kebutuhan nyelani. tok. Nggih nyelani nek niku pas bundine mboten enten kados niku. Niku ngabari kula. Nggih mangga diterusaken. Mangke niki dugi pundi, Pak? Napa setu gelewang? Boten. Cenglenge. Mboten. Kula mboten kepenak suarane kok. Alah. Anu dur-duran soalnya. Dur-duran golek ora tau. Jane kepengine kula si setu gelewang, Pak. Ya ora kepenak kang situ gelewang. Kudune sewong siji tok. Kula nggih kepenak mawon. Kan ben adil, Pak. Ya karo kowe badute ya kena ya. Badute kon melu. Ora nyambut gawe sih kepriye mengko arep melu diongkosi.
sarata preya jeneng jan limas akeh kolane aja lali ademane salat limang waktu inomane
matur nuwun niku kepripun ramane biyang anggenipun mriksani pagelaranipun Kuda Kepang Wahyu Muda Utama pimpinanipun panjenenganipun Mas Ratman ingkang dipunpendheken dening Ki Bapak Sahudi. Dene kelas ingkang semenika